saiki jokono dipolondo ngajak diuceki terus kok sing dipanani jokono mas jokono dikoledeng ojo ditundungi aku ning aku sing dijenani nyatane aku ra tau dikandani yo dewe dikandani ora dewe anyate ati dewe kate ati langsung labrak tanpa bosabasi dewe koloroyo bermain karet ramari mari nyanyi terkot itu ganti rabali bari jangan mas jangan disengene saiki komodo dipolondo kacang diojeli lunga terus apa sing diparani jangan mas jangan dipolondo kendani nyatane aku ra tau dikandani yo dewe dikandani ora dewe nanyete ati dewe cantik tapi langsung kaget tanpa bosabasi dewe kolor koyo bermain karet ramari mari janjine takut ditunggu nganti wengi ramari bari jangan mas jangan disengene saiki komodo dipolondo kacang diuceki lunga terus apa sing diparani jangan mas jangan dipolendeng ojo ditundungi lakune aku sing dijenaki nyatane aku ra tau dikandani ayo
Yuk, lurusan itu. Ya. Yuk. Selamat datang selalu kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat segenap tamu yang mulia di dalam acara gadang ini. Selamat datang selalu kami ucapkan hadirin muslimin dan muslimat segenap tamu yang mulia di dalam acara gadang ini. Jenis siswa iki kumpulan taun 2023
Oke ucap pulau tidak ten oke Ini cedwa cedake Tinggal duwon mata kawati Ojo gitani jenake Jadi cedwa iki cedake Untuk tiba karanake Jadi cedwa iki kumpulan pemuda manut agama Agama Islam jadi pedoman Setiap duka dini Nabi Muhammad Gusti Rasulullah Kitab Quran manutane Umat Islam kewajiban Direkam jadi perintah Nabi Muhammad Gusti Rasulullah Kitab Quran manutane Umat Islam kewajiban Mereka lagi perintah Semua coba Ada berapa? Ya Berengkadeng kebangakan Motor daya naik jalan kawe meriah Jengketan tingtampannya wong loro wado Jebla jepit karo konco kutu bere Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Berengkadeng kebangakan Motor daya naik jalan kawe meriah Jengketan tingtampannya wong loro wado Jebla jepit karo konco kutu bere Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Mbah timbah boleh gurya Konco salah ngejapung rame samesya Cara mesya weko wiritan komotro Orang gampang kok urip kok kanon donya Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Terus Mbah timbah boleh gurya Konco salah ngejapung rame samesya Cara mesya weko wiritan komotro Orang gampang kok urip kok kanon donya Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Lagi Ye, malih nggih? malih. Malih. lagi Oke. Tanduk, Pak. Tanduk. Malih Pak Eko. Ya. Ya. Nanti lemes Berengkadeng kebangakan Motor daya naik jalan kawe meriah Jengketan tingtampannya wong loro wado Jebla jepit karo konco kutu bere Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Oe kata oe jeng Yo meneh urung meneh delake ya. Nah Yuk. Berengkadeng kebangakan Motor daya naik jalan kawe meriah Jengketan tingtampannya wong loro wado Jebla jepit karo konco kutu bere Oe kata oe jeng Oe kata
simbah golek gurem kanca dalang gajah putrane jamnya sekarang mencoba wirid tanpa kontrol orang gampang wong urip di alam donya urip boleh Neh terus. boleh kesal belum kesal dadang wes Jari kita terus. Baik. Malih pun Mas Argo. boleh bon boleh Cari gurem lagi, Mbak. Nggih. oh satu kali lagi yo wes manut Bakule pring golek gurem. pring gading gebang aja otot saya rai kadang gawe wirya gekir gading tambane wong loro watu gebang jepit wong urut tutup merek oe oe jul oe oe jul oe oe jul oe oe jul ya pring gading gebang aja otot saya rai kadang gawe wirya gekir gading tambane wong loro watu gebang jepit karo kanca tutup merek oe oe jul oe oe jul oe oe jul oe oe jul ya sip Pripun? yo isih nganu to isih mbah-mbah golek gurem ya yo Isih bakulan. mbah simbah golek gurem kanca dalang putra sampe Iya. Mbah simbah golek gurem kanca dalang gajah samudra barang mencoba tanpa kontrol orang gampang wong urip ing dalam donya oe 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 yo pun oh Wis ditebaske iki. Pringe? Pun. Pun. Duri putih kagem panjenengan sedaya nggih. Semua siap ya. Hadam muka. Dah. Duri putih Citan duri terkona suara Duri putih Citan duri terkona suara Jelek di ponyakku Mahirong kemahirong Mahirong
Yuk, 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 yuk. Iya. Yo. Heeh. Jan, Iki- iki siapa iki? Iki mbokne awake dhewe teko kene. Jan nek wong ayu ki le iya ngene ya lemah lembut jan wis alhamdulillahirabbil alamin. Beda karo awake dhewe ya. Ya beda kok. Nek nggen jenengan nek standar Jepang. Mboten nggih. Nggon aku standar Eropa. Alah, niki beto sinten mawon, Mak? Iki. Ya anak papat iki. Anak papat. Papat. Sik nomor siji pundi? Nomor 1 kae. Nomor loro iki. Telu iki papat kuwi gek golek bapak. Gek golek bapak. Heeh. Mongko Sampean gelem? Gelem. Mas Argo purun Mas Argo. Mas Eko. Purun, purun. Mas Gareng, purun Mas Gareng. Mas Gareng. Mas Gareng. Wis pokoke Di Gareng. mana-mana Mas Pokoknya Pokoke Gareng. Mas Gareng. Pokoke. Pripun? Pokoke pripun-pripun Pak Gareng. Heeh. Wis. Uyel-uyel nih kok, Mak. Mangke dak kok kondur, Mas. Ora kleru. Pripun? Sing tak gombole Gareng. Oh, sing gombole gak? Heeh. Nah, soalnya diwolak-walik mbak aku pengen 10 ra meteng. Anjajal apa piye, Reng? Piye? Pas kok ngiringan pas kok ngarep. Pripun Mas Gareng? Nggih. Nggih, ngaturan wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh. Ning aku nek ning kene iki ya tetep oke mbok arep muni wedok-wedok ngono ku ya lanang. Ah wong iki muridku e. Kepiye ro? Kula mboten melu-melu. Awak cetok aku wis merok-merok ngene teko ngono kok. Pak Bas ngono lho. Ya aku rek kepiye Reng? Piye Reng nek ngono kuwi Reng? Juk sidone piye aku ro kowe? Tep ketara. Piye jajal? Sepron spriting kertose Mak Endang lho kok nenge dadi Pak Bas ki larang. Ayo kuwi mau nek ning kono wedok. Nggih. Ning kene ana standare. Oh gandeng nang wong kono itu standar. Ana standare. Ana- Tapi arep aku muni, ha iki do muni Pak kabeh. Oh alah. Nggih. Sinten? Oh, nggih. Salim kalian sinten? Kalian Mas Gareng. Jess, kedap. Halo. Iki malah sampean mah tinggal lunga ki piye to? Sampean iki ngundang aku mbok tanggung jawab. Ngurung meteng kok. Wis pirang sasi kok Pak. Oh, nggih. Pun sewu nggih. Titip rumiyin nggih, Oh Mas. nggih. Lho. Wah, iki nek cincin dadi Pak Bas tenan iki. Heeh. Ampun dhuwur-dhuwur to, Mak. Alah, duh. Wis. Wis ilang sarap sawane. Sik. Reng, kowe arep ngerti, Reng? Oke, tak langkai rambutnya dadi biru kok piye. Dilangai dadi biru. Anggon aku ki ya sing aku lak ya kebuan to. Lah sing kene wis tirang ngene to. Ayo sing kene biru to. Dadi Krisna. Nek Krisna ki angon sapi ora angon Ning nek Gareng tetep keriting. Heeh. Maksudnya rambutnya dhuwur kuwi lho. Pripun Mas JB? Pripun? Pripun iki? Iki gandonge kanca-kanca sedotan. Heeh. Heeh. Dibudalke, Cok. Dibudalke. Budalke? Ah wis cocok. Budalke aku mulai bayaran. Oh, Iki Tasik Pangandaran. Eh, Tasik Pangandaran. piye? Mulai gasik langsung bayaran. Ayo nek mulai gasik langsung bayaran. Nek Mulai gasik taburan piye? Ki mergane Gareng kok lak rebutan langka lagi. Iya, Reng. Mas Gareng. Alah to. Kok nek kereta gantung dili ter apa-apa kene. Iki kaya lincir Mas Gareng tenanan iki. Ora le tenanan. Ah wong kaki kecamene iki karo aku kok. Niku Kae rung supet wis karo aku kok. Lah, Nganti saiki. wis kok. ngerti njaba jerone iki. Dadi niki aku nek ming bentuke Gareng kok ngopo apil. Pripun? Nek biyen sakmene. Sakmono kae. Jo budal ke Mas JB.
Wis tungkap wancine ngancik bumi Ponorogo. Praptanya sang pate pujangga anom. Yo. Iya sang bujang kanom. Ya. Gusti Ndara kula ingkang sowan sinuwun kumandhang dawa. Ayo le budal. Oh, kebone sik. Oh, kebon gak nong. Wae. Ora serontok. Mbak ora serontok. Gapit gapit. Ayo terus meneh. Oh ya. Ayo Met. Gusti Prabu Pangeran Sinuwun Prabu Kara Simandana Oh ya ya. benjang dinten menapa kula sawadya Oh bala ya ya. Oh ya ya. Oh ya ya. Oh ya ya. Oh ya ya. nderekaken samandika menyang boyong sang kusmaning ayu saka langit Oh. Ya. kula wonten timbalan Ya. Oh ya. Ae ae. Oh ya ya. Oh ya ya. Ae ae. Oh ya ya ya. Ae. Oh ya ya. Oh ya. Os. Ae ae os. Oh ya. Oi. sinuwun pangabekti kula kunjuk sinuwun Oh Pate. ya. Wak tampa pangabektemu Pate Ya. Oh ya. Ae ae. merokake pangestuku sampanono Pate sun pundi minangka dados kula sejimat dasar kula buah dari perbuatan
enak tenan. Piye piye piye. Piye to? Piye? Lah ya isih to. Ayo Mbak, sampean Mbak. Penak to, Met? Penak to? Kok iso? Kutul. Agek gareng wik ketagihan kok. Gareng, Gareng des malih. malih mak. Anggere ngono to, morong ngono tak tinggal turu mbasang ngene. Ampun ngono. Piye? Ayo. Mana? Piye Reng? Perasaanmu Kowe piye? ora Reng? ngerti cilike gareng kaya apa? Kaya iki. Oh iya. Pak Eko. Pak Eko iki. Eko gareng pas iki. Pokoke nek kecok Pak Eko ono sing gendut ngono kuwi. Ah, jenenge gareng keboe. Iki Eko mblembung. Sik, tak kandhani Met. Pripun Mak? Iki awake dhewe ning kene iki lak Nggih. yo ono ancas tujuane lak yo ono. Nggih, nggih, Iki enten. awake dhewe ditimbali karo Pak Iskandar lan keluargane. Nggih, nggih, leres. Iki disuwun ndongake iki lho. Oh. Apa manuk es tugel wae? Heeh, Ah niki napa to acarane Mak niki Mak? Acarane napa niki? boleh manuk emprit. Oh. Boleh manuk emprit. Ha iki gedhe, Mak. Oh, manuk Le, wis mari urung. Pun. Wah, jenenge sapa? Selamat menempuh bentuk baru. Ta. Ngomong. Beda ora karo mbiyen. Beda. Oh, beda. Tetep beda. Oh, mbiyen kudungan saiki helman. Mengkerut reng, gareng, mengkerut tereng, piye? Iki mah sing takoni iki plonga-plongo. Tak kandhani le. Tak kandhani. Wis Reng, supreng. gareng. Berarti wis gedhe. Nek wis gedhe, kudu dadi bocah sing apik. Bocah sing soleh, Heeh. sing pinter, sing Bener. nurut karo wong tuane ora nakal. Kaya mulange malahan aku. Gareng, diomongi aja ngeyel reng. Dijawab nggih Pak ngono. Mbak. Oi, piye Met matamu iki? Ambok tak aturi apa piye? Gon maes dibungkus. Ayo ciut. Engko lek Iki bleber tekan dinding. Ya ampun. Alhamdulillah awak dhewe sowan ana ning ndi, Mama? beteng Beteng. Nggih. Iya. luar. Alhamdulillah awak dhewe tekan kene ndongake Met. Muga-muga masyarakat kene sehat selalu lancar rezekine. Amin, tentrem Lan ugi ayem. ya, Mak ya. Muga-muga enggal mari ora gendelen. Nggih. Iki kunci wong supit. Heeh. Wong supit ki rekosane ra omong. Lah kok iso? Aku wis tau supit. Heeh. Rong mlebuang ilang kabeh. Lah kok apa wis ilang? Nggon aku. Aku iso. Aku mlebu. Wah. Endi? Ngono to. Lanang. Metu neh. Balik aku tak seneni ayo le wayahe supit. Ah, Aja mlebu ngeyel. neh. Tak tuwaku ipak kok metu. Mlebu neh. Mlebu. Ah. Ilang neh. Lah kok Kok iso? iso ilang? Ilang. Beda Gak iso. Gareng anggere nang nggon aku malah mentungul ngono ki. Walah. Nek kon gareng pancen ganas Mak. Heeh. Iki jenenge ora nggon garenge gaji kok. Iki malah temane Apa? ngetake enuk. Ayo kuwi anggere tekan nggon aku tak tinggal turu. Mak ampun. Ya. Saiki yo Mak yo, iki karangan nggone Kebo Giro iki. Heeh. Ah. Kowe rono le. Men diajari karo make barang. Kowe nopo to reng? Angel-angeli. Ayo akane duit aku yo, wis matur suwun. Gak jaluk. Wong ki sing supit yang nek kene. Wis ki kono reng, gareng. Kowe mbok ra kali caci lek ngono kuwi to. Alah. Aja. Ha iki enek slebu kono ya wedi, Mas. Ngerogok ngono grandul. Aja dileboke Merapi Mak. Jeblok. Nah, nggih. Iki sapa le? Ya sapa? Dikei Iso. sapa? Dikei Ih. sapa le? Ora ngerti. Nah iki berarti halal, Mas. Oh, Carane ngene, Mak. Iki diwehi sapa sing diwehi sapa? Oh iki ya.
Wes Pak, iki cilik Pak malah. Ora duwe. Sih, anjuk kelingan nek gek ro gareng. Kowe kono karo mae karo Kono. komet tak warai Maju. aku tak sing nyanyi. Maju. Kono mlebu Maju. ono. Nggih. Ya aku tak nyanyi. Mama kala-kala ngebu Pak, kono gajal Pak. Wis apa? Sik, Des. Kepiye? Kok mbok ra ngece ngono ku lho. Kepiye? Kowe iki iso-iso aku wis dandan kowe dadi kebo. Kala-kala, Mbak. Ma. Kala-kala. Mbak Ya, agak dari yo. Yo. Sluku-sluku bathok. Bathoke elaelo. Slirama menyang Solo le-ole payung moto mak jedit lolobang wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit ayo sluku-sluku bathok ela-elo sirama menyang Solo lek oleh Majanit lolo-lolokan wong mati ora obah. Nek apa mati bocah yen urip golek duwe. sluku-sluku bathok ela-elo sirama menyang Solo oleh payung moto majedit lolo Iya, kerak bagian. ora obah yen obah Madeni bocah nek urip golek duit. sluku-sluku bathok ela-elo Menyang Solo nek oleh payung moto. Majedit nek apa mati bocah yen urip golek duwe. Alhamdulillah. Ya cair. Air wis. Ah. Oke. Nah, Masih banyak, Bos. wes. Apa meneh iki? Apa? Kodhe, ayo. Iki kabeh. Ayo. Para wanita. Para wanita. Mana prono? Ayo. Ya Eh. para wanita Sik. lari. Bu. Alah, terus. Sik. Kok nek tekan kene, udu pramila wae. Alhamdulillah. 10.000 Bu tekan kene apa ora to? Iki tumbas cilok. Terus. Entek met ra tekan kene met. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pandengane sik. alamin. Terus. Awak dhewe nek kene. Modun, kita anak kecil. Ayo. Kok terus rono Bu rene? Bu. Ora tekan kene. Ha kok entek? Alah. Aku lho ndi, Bu? Ora oleh. Tunggu. Delok tek pramila aku. Nah iki karang do kobro to. Kobro ayo do kobro iki. Ngadeg-ngadeg yo. Kowe sing dinae sekolah wae ngadeg kabeh. Ayo. Kowe ayo kono. Delok ana ora?
delok tak geleki. Ya, iki karo sampean ya. Oke, pokoke siap kok dina iki. Mak arep endi? Manut, arep sik ya. Oke, yuk. Baik, tentunya di malam hari ini spesial untuk panjenengan Soyo. Tentunya dikasih kumpulannya Indonesia. Yuk, semongko dikasih ada lagunya Pramilo untuk panjenengan Soyo. Semongko goyang-goyang bareng boleh. Ya, di sore. Oke, ya. Nyences ya. Yo. Abi ta, Pak? Asik, Abi, ya. Pak. Abi ta, Pak? Nah. Mbak, duwe, Mbak. Aku ya duwe, Mbak. Jembretan itu. Oh, no. Abi, Mbak. Keadaan yuk. Yuk. Pramila monggo-monggo. Ora ono sedaya. Panes mulai bengok-bengok gaya aku. Yuk. Yuk iki meneh ya, meneh ya, meneh. Wasi ngobrol iki, wasi ngobrol. Yo, arep-arepan. Apa iki, Met? Met, apa iki? Kok arep-arepan apa iki? Aduh kamu, idomu. Apa to, Bil? Sik apa, Met? Sing arep-arepan apa, Met? Saya tak luru kene, Met. Ah, marep-marep wae, marep-marep wae. Ya, ayo. Yuk. Dikasih tepung hadirnya, yuk. Maju meneh. Yuk. Ku ucapkan assalamualaikum hari setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ku ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam.
semangat aku. Ya mak, wis oleh 50 to mak. Masa urung oleh ngapusi. Apa urung? Aja udu kowe. Ki jeneng pentongan. Aja kowe. Nek wong wedi nek Oh iya gendandul ya. Ayo, mamak gantian sing nyanyi. Ayo Rika sing nyanyi. Ora iso sing nyanyi, ya wis komet pinter komet nyanyi. Iya, kene. Ayo. Komet maju. Oper. Aku nyanyi bubar kabeh iki. Aku nek duet pokoknya ora ro garing ora. Aja nangis. Kok malah nangis ki piye to? Iki kon nyanyi malah nangis. Kecolok Met. motong. Iki kowe engko nek nyanyi sono sik nyawer meneh. Abang-abang telu. Abang-abang peduat, Bu, Mak. Abane peduat iki. Nggih, kare blangkone. Blangkone ora? Oh, utuh, ndak dadi ya. Aja. Kacamata, topi. Apa yang ngobrol nih kita? Ngobrol nih? Iki pilo? Nek duit tetep ora. Ya Iki masih apa dia. ngobro meneh? Manut. Bebas. Oh, bebas, baik. Pokoknya gaya bebas ya, Reng. Gaya bebas. Nggih. Karena gaya bebas Apa ya, Reng. Mas Agus? Kenyataan. Nun sewu Mas, ngersake napa nggih, Mas? Ngertakin apa? Ngersake napa Mas Gareng? Mas Gareng, Pokoknya ampun lakone apa gareng. Gareng? Ampun, Mak. Iya. Ayo Mas itu. Oh nggih, sekedap nih nembe ganti. Heeh. Nggih. Ayo, untumu ki mana padang to. Ane ya kuwi nek untumu ra kowe ora payu kok. Ambek tenan kok kowe. Sing marai ana untune lho. Penglaris. Penglaris. Ngenjang nek jeng ndem buka sirup mang nyedak mriku nggih. Kuwi engko lak suwe-suwe bojone wong disileh. Raga. Kang kacira tresna. Linalita liheng jiwa. Isine apa? Apa? Wah. Ini tak bodoh. Wah, piye to? Digocek. Lo. Waduh, malah nyangkut. Pas ini. Wah. Yo. Oke. Kegandrung parasmu. Iya. Geletak. Walah. Kita sih kembali mengulangi kami tinggalan rokat sendiri. Bersama bintang tamu yang sudah tidak asing lagi. Ada Marisa, Andes, Omega. Kurang gampang
Jawa lunga nonton seni putra Ojo pae mojo muda dadi santara anake wong Jawa anake wong Jawa lunga nonton seni siswa anake dodakan ayo iso pacar ati tapi jalaran dadi pacar anake dodakan sampe dino tenggo pacar anake wong tani omahe ning pinggir kali wira-wiri aku disenengi ati wong tadi wong mulya wong kaya ngono dadi desa ojo pae moto ojo dadi sempurna anake wong Jawa lunga nonton dadi Putane wong santri kudu tansah lunga ngaji ngaji oti ngene Gusti anake wong santri bendina lunga ngaji Sepo mati kancane kira para sepo aku diimu agama para sepo kapune kawula putrane wong santri kudu tansah lunga ngaji aku diimu Gusti wong santri kapune lunga ngaji yes yo monggo nak komet oh Ampun. pun mak nggih Ampun. Hai Kareng. Ma ampun. nggih pripun ndara-ndara monggo Bapak nggih ya sari nandi Sarinande Putri Sarinande Putri Suri Pepujaan Dewi Tiap hari Sakti menari Pujaanku Putri Sarinande Arane
Masih bersama Seliro dan Seni Siswa. Original. Ayo deh, ayo. Rasa lan kena selapui manis sesama banget rumah soati anyaman rembulan ring lan lintang kang masih sirah kusumaku kang mancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kakung kaukir tresno sejati Seni Siswa lagi. Rasa lan kena selapui manis sesama banget rumah soati anyaman rembulan wangi lan lintang kang masih sirah kusumaku kang mancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kakung kaukir tresno sejati Berat. Meringat tresno resuci Oh ya. panjangkol Sampun. anjing Mas Bila ada request permintaan bisa. Apa met? mungkin ada request dari tuan rumah. Ilat tanpa balung. Apa mak? Ini rata sawen ini melangi.
Nggih. Iki. Ila tanpa balung, apalagi kesak. Ila tanpa balung. Pantai Baron. Oh nggih. Oh ila tanpa balung riyen Mas Argo. Nggih, niki pawange ndak dadi. Segoro Kidul. Baik. Nggih. Nah ini sahabatanipun Bapak Putri, pementasan sama tasih katur setunggal Bapak maling Pak nggih. Nggih. Bapak Putra Mbak Dian. Langkong gayeng nih Mas. Ya betul sekali. Ditunggu atensinya nanti. Betul. Niki Bapak Putri. Putra nggih. Mae to sing teng niki. Wah, Kancine. Kancine wis tengah wengi. ngonek esuk-esukan piye, Mak? Esuk-esukan wae piye, Pak? Rada mirip. Nggih, monggo ndara-ndara wiyaga. Ayo Mas Didi. Ayo, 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 ayo. Nakali to Ceno.
Permintaan dari Siapa iki, Engkang Mas? Kerso. Ah, nggih, ilatan pot bareng. Dolan ning Segoro Kidul. Baik. Oke. Iki sosok Kliwon kita barang Kusumoni, Pak. Nggih. Apal nih sosok Kliwon. Gitu Pak, Kliwonan. Blonjo. Iki aja dadi lho, Mak. Nek dadi ku ndelok gareng bae. Oh ngalah. Mak ampun. Mak male. Ale, Mak. Mak mele, Mak. Ngoten niku nggih Mas Gareng. Monggo Mas Arek. Sing mulang sing astiti nyati Iku sisi kita nak Jawa Lubulume Ono sakoro Kang Yoko Dadi obrahi Reko benon Rakon segoro Jaya Prapa Jaya kita. Ayo bonggo monggo sembodoni lino pangedawuhe. Pola-pola kokop tiku sempalan aku barat. Wow. Wih. Wow. Ah. Oh. Ah. Ah.
Broto Jayong Broto Bojleng Bojleng Silangan Balamaning Dalem Prabu Waratoning Kalemo Nyingkur marang pratananing agama Merak pratangger kelanggaran pratananing agama Ayo maju lekaning ati kene. Wah.
Yayat. Yo. Wis. Ongket. Ongker. Ongker. Mampun. Pati bilang milih Nasa mengkut silan Kami sesat pamulian Usaha Usan ongket manis seselesa Oh ya Vida, vida. Lilo la lo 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 lo. Wes kumandan nang masa masa Seni sesuai Indonesia. Ya. Ya ya ya. Ayo. Satu lagi. Saya musisi mas. Monggo bapak. Aku
Kondur.